sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun rino lan wengi muga-muga Gusti ngijabahi sok kapan anggonmu bali iso kumpul kaya duwe mudi ing pucuke tresna balung nangka bebasane mung katon katon sliramu wae ojo lali pawelingku uga mononi mas janji-janjimu aku kang setya satu tak enteni nganti saelengmu sugeng telu katur dumateng para kadang sami wonten ing Nagara Beliko pasukan anti turu terima kasih matur suwun ya Permana Official Band ya matur suwun sangat asik Fajar yuk kita bisa bergabung bersama kembali sangat Pak Guru dalam PT ya oke yuk lah ayo bergoyang nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun rino lan bengi muga-muga Gusti ngijabahi sok kapan anggonmu bali iso kumpul kaya duwe muni asik gak asik gak rame
nangka bebasane mung katon katon sliramu wae ojo lali paweniku uga mononi mas janji-janjimu aku kang setya satu tak enteni nganti saelengmu. Ayo terima kasih matur suwun dumateng para kadang sami wonten ing sasana punika. Iya. Apa Gus Nan iki pinter nek ngumpul kanca-kanca kok ya. Kanca-kanca melumpuk dadi siji. Ya, terima kasih yang hadir semuanya. Ini ada pasukan anti turu, wis gak turu belas pokoknya. Ya, lurai ngumpul. Oke, matur suwun terima kasih. Cinandang hadir, Pak Guru. Ya, salam dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu katur dumateng para kadang sami sugeng pinanggih. Kalian kawula paguyuban campur sari ngumandangi gongso saking keluarga agung paguyuban campur sari Kembange Jagat ingkang wijil saking Talun Sudo Dawar Blandong Mojokerto kasepuhan langsung dene Ki Didik Sasmito Aji. Rawuh wonten ing sasana punika saperlu nderek mangayu bagya hajatipun keluarga agung Bapak Abdul Wahid ingkang lenggan ingkang nindakaken dharman ingkang asepuh amiwoho mahargya siwi putrinipun Kang Sesilih Nimas Ayu Koirun Nikmah adalah Kang Mas Bagus Nugroho Hadi Utomo anggen lelumbang wonten ing madyaning gesang bebrayan mugia pinaringan raharja wilujeng tumuju keluarga ingkang hayem tentrem tumuju keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Sugeng dalu katur dumateng para pandemen sutresna budaya campur sari saking paguyuban agung ya sahabat KJ ingkang rawuh matur suwun sanget. Ugi katur dumateng jajaran Muspika Kecamatan Mantup ingkang sak menika nderek kempal manunggal wonten ing sasana punika. Nuwun inggih para kadang warga masyarakat desa Sukosari inggih Bu Mantup Lamongan ingkang sami lenggah satoto hamirsani paguyuban campur sari Kembange Jagat. Waktune wis dalu ayo monggo dipun timbali presiden-presiden campur sari saking paguyuban agung campur sari Kembange Jagat. Monggo Mas. Dumateng Purwokerto samping wonten ing sasana punika. Sugeng rawuh sugeng pinarengga Mbah Logo Sekar Putih terima kasih matur suwun. Sakera sing nguasai Bang Sri Lor Kulon. Iya. Pak Guru juga sahabat-sahabat KJ yang sudah hadir. Iya. Iya. Abah Gus Nadi matur suwun sangat rawuhipun. Cak Dun iya terima kasih matur suwun. Hadirin presiden campur sari sudah siap untuk bergabung bersama ya di atas panggung. Ada Sabira ya disusul langsung Galuh dan juga Incus ya asik. Ada Mami Maya Retno ya Debbie Ayu Erika bergembira bersama Pak Jendral Salmon. Ya, Sakira, terima kasih matur suwun. Ya, satu arrangement terbaru pembukaan dari Kembange Jagat Campur Sari. Dilaras bareng-bareng wes jamani. Ayo asik.
Suatu kehormatan untuk kembali jagat pada malam hari ini ya. Budayawan Mojokerto hadir, matur suwun Romo ya. Romo Setu hadir, terima kasih matur suwun. Hadirin saudaraku tercinta dari segenap masyarakat Desa Sukosari yang pada kesempatan hadir pada kesempatan hari ini ikut serta berbahagia bersama kedua mempelai. Doa panjenengan teriring untuk kedua mempelai, mudah-mudahan kedua mempelai dalam membina rumah tangga bisa menjadi rumah tangga yang sakinah, mawaddah lan warohmah. Cak Paat, ya terima kasih matur suwun juga. Sijine pinggire wis kata sopo, pokoknya tak sawang ngene. Ya, terima kasih matur suwun ya. Ini untuk Sohibul Hajah. Sebelum teman-teman dan saudara-saudara dari sahabat KJ naik ke atas panggung, ini permintaan dari Pak Abah Kusnan bahwasanya yang punya hajat dikasih penghormatan yang pertama. Untuk itu Bapak Abdul Wahid pundi piyantune. Bapak monggo mriki sampean sing duwe gawe, sampean sing tuku arek-arek waktu saiki iki. Mula sampean kudu mungan nang dhuwur panggung karo ibu. Ibu, monggo Bu. Rene Bu. Gak iso joget. Wis teko giumetno tak ya iso ngono ae rene Bu. Monggo. Ini yang punya hajat. Salaman karo aku, Pak. Nah, teko aku mah ya gak salaman wong aku liwat mburi ya. Nyuwun lagu apa kira-kira niki? Selalu kangen. Selalu kangen. Kangen karo sapa ya aniki? Iki malu jalukane sapa selalu kangen. Jare selalu rindu ta, Pak? Ya rindu bae. Aku gak pate eruh jare. Alah. Iya, terima kasih. Allah iki sing dirindukan ya wong parek ngene ae ya teko senggol ngono ae lho. Ayo, Mbak, monggo. Ning Maya, Retno, monggo dikasih penghormatan untuk Bapak Sohibul Hajah. Biasanya nek Sohibul Hajah nggih sedaya. Kabeh. Nggih ngonten. Nggih Bu nggih. Lagunya Terlalu Rindu. Sakjane dirindui lapes Ibu gak tau pen tunggoki ta Bu. Kok bendino kepethuk kok jare rindu, sakjane rindu sampean ta liyane sakjane iki. Paling asine ngono rindu liyane wis gak ngomong paling Bu. Engko pen cek HP-ne ya. Engko ceken HP-ne. Engko nek bapak tilem sampean cek HP-ne nggih. Sampeyan cek. Biasa dijenengno lanang ngono ku, kancane ngopi padahal sine wedok. Pokoke pen cek. Mas Bro, loh Bu, biasanya Mas Bro. Aku biasanya nang gendak aku jenengku dijenengno Yanto. Apa gemar-gemar ngene iki nek nomor sini.
saja datang bagaikan tiada waktu yang terbuang selalu ingin bertemu denganmu ku ingin selalu ada di sisimu hanya ada satu di hatiku kembali jaga goyang Pak Ida Pak Lurah goyang Pak beginilah rasanya begini tersiksanya di hati tak terpaut cinta rindu ini bagaikan tiada berselera bila sehari saja tak berjumpa rindu rindu selalu rindu tiada jemu setiap kali bertemu rindu menyayat kalbu rindu dan cemburu selalu menyatu hanya ada satu di hatiku tersiksanya
Ditambah lagi Abah. Boleh loh. Napa malih, Bu? Lho langge. Apa meneh, Pak? Apa meneh? Aku jalan. Gregis. Wingi nang kono 200 nang 150 ae. Gregis, nggih, gregis e. 50 kurang 40. Wis gak apa-apa wis kene. Ae sampean iki mbujui aku. Napa ya? Anake sampean sing ndi? Mbak Manten. Niki lho njaluk gregis. 150 dadi nyang 40. Kok adoh lho ijo gregis. Pen niku rundingan sik mosok suami istri tidak sejalan. Ya apa rek? Apa? Ya napa lagune? Lho lah nggih bingung e. Bingung. Sing nanggap bingung golek aku bingung. Grogo. Napa? Napa, Bu? Cintaku hanya Nggih. Nggih. Nggih monggo Mas. Anakku yang cantik dan mantuku yang ganteng, naik dong. Iya. Monggo Mbak Manten, Mas Manten. Nah. Yang ngene lho rek keluarga iku. Meneh aku nek rabi yo ngene rek. Mbok gak ro. Oh. Gak terima kabeh, gak terima kabeh.
lagi, Mbak. Oh, Mas Manten. Panggil sih. Asli ini yung mengkuwor kendruwodok ini. Rencang. Terima kasih. Oh, disambung ya. Iya, lanjut ya. Panggilan teman saya, Mas Sodo, Mas Roni, Mas Dimas, Mas Galang, Mas Adi dan Mas Johan. Monggo naik ke panggung. Iya, aku mangke bisiki Pak Wahid. Sakjeke jumblek ya gak tahu aku iki joget kaya ngene iki jare ngono. Iya ta, Bu? Ah, gak percaya wong jogete iso ngowene kok. Iya, ini teman dari pengantin monggo dipersilakan. Sopo mau sing dijaluk, Mas? Dimas. Ayo Mas, monggo rene. Mas Sodo. Ah, Mas Roni. Mas Galang, iya. Mas Johan, Mas Adi, monggo. Ya, iki 6 langsung pokoknya. Iya, iya terima kasih juga kami sampaikan kepada segenap keluarga besar sahabat KC yang hadir. Mas Pimping, iya matur suwun rawuhipun. Pak Guru iki lapo kok aku sumpek aku leren iso go pinggire. Salon cilik Iya, monggo. Lagunya apa Mas? Pertemuan 2. Ya, ayo Safira monggo. Pertemuan 2. Yoga wong loro. Oke. Oke, pertemuan 2 nih Mas. Enggak nambah lagi. Oh, biasa emangku soalnya, makanya gak iso joget. Wes Mas. Wong pitu Oh, mek pisan. keliru. Iya terima kasih matur suwun untuk pengantin pria dan juga teman-teman dari pengantin pria. Hadirin, saudaraku tercinta masih bersama Kembangi Jagat Campur Sari yang pada kesempatan hari ini bergabung bersama masyarakat Sukosari. Terima kasih kami sampaikan kepada Permana Official One. Matur suwun sangat. Ya, Fajar, matur suwun audio profesional sound system. Juga ada teman-teman dari Warung Tenda, Pasukan Hitam. Matur suwun. Oke, hadirin, saudaraku tercinta dari Bapak Sohibul Hajah. Ini teman kita sudah naik atas panggung keluarga dari ibu kami. Jaluk apa yuk? Bimbang. Oke. Ya. Iki sing nyanyi sing endi milih apa nyanyi dhewe? Nyanyi dhewe. Ada iki cek barang Alumni KJ Om. Iya. Oke. Alumni. Ning ngono Ayo, tak Mai. tak gelekno sing pinggir kene. Ya adikku ya adikku Om. Iya wis Adikku. pokoke. Wis. Jaluk kabeh. Iya temen ta. Kabeh. Oh kabeh Oke. sedaya. Ayo. Alah. Ayo Om. Bisa. Apa Kang? Iya lho Rek. Ral ya Mas. Ral. Isi enak tayo gak sih Rek? Enak. Sampai hatimu melupakan janji pada
Monggo Pak Lurah. Pak Babin, monggo. Jangan Anak turu isan. Anak turu mbokne anjal. Berselimutkan awan yang syahdu, yang malam itu menciptakan kehangatan. Bukan pula dari hati
Tambal ban. Tambal ban. Lah lah apa sih kok gak iso barang? Oh iya sih penyanyi lawas sampean yo. Lagu sing anyar gak iso. Mene nyanyi meneh. Iya. Tambal ban Mas. Greges ae tak suntikno. Greges. Suntikan dhewe lho Mbak Maya. Loh, yang ini nek bidan gagal, Lah pada iya. disinden. Ayo Bu, sampe nyanyi nggih? Menyawer to. Ayo Mbak Ayu, tambal Saya ban. kan sudah pegang. Iya, maksudnya maju Mbak. Ya selakune turun di dodo itu. Iku mau. Oke. Wis jero ati. Iya sakno areke. Sudah lagu yang warna-warna kembali ke wanita. Ayat bertansu. Terima kasih. Aku iki tukang tambal ban. Uripe sak dalan-dalan. Golek pangan duit sing halal. Penting cukup kanggo sandang lan pangan. Yo! Iki tukang tambal ban rezekine. Bunda tak mau nyanyi tak? Nasib hati duit kantongan wayah apes badanku kroso grodongan. Gak kasih, gak ramping, bayar dong. Macedar, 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 dar ana ban pecah. Wah iki mesti rezeki teko. Macedar, macedar, dar ban pecah manen. Rezekine tambah numpuk, oe tambah numpuk, oe tambah numpuk, oe tambah numpuk, oe tambah numpuk. Yo, digoyang kembali. Goyang apa, goyang apa? Ya, ya, wayai, wayai. Terima kasih. Ku iki tukang tambal ban. Uripe sak dalan-dalan. Asik, asik, asik. Golek pangan duit sing halal. Penting cukup kanggo sandang lan Aku iki tukang tambal ban. Rezekine untung-untungan. Nasib apik duit kantongan. Wayah apes wetengku kroso kroncongan.
sudah bareng-bareng. Anje matur sembah kasih Bunda. Mbak Indah terima kasih. Kena poong ngancane arek-arek. Iya terima kasih untuk Mbak Indah. Oke, ya. Ini glender untuk dulur-dulur yang hadir. Ini juga ket mau mesam-mesem kok sanganane gak tak tawani munggah nang dhuwur panggung. Pak Kades, monggo. Mriki bergabung bersama arek-arek iki. Ayo, karo Pak Babin, monggo. Ya, bersama Pak Babin, ayo monggo munggah nang dhuwur panggung. Ayo Bapak, monggo bergabung bersama masyarakat Desa Sukosari. Leren ngombe dhisik kuwatir ngejer. Iya, monggo Pak. Oke. Iki Bapak Kepala Desa munggah nang dhuwur panggung, Nduk. Ya, tak takonane dhisik, ya monggo. Lagune napa, Bapak? Pak Babin ae. Pak Babin, lagune napa? Caping Gunung. Alah. Yes, pokoknya Caping Gunung atik njaluk dijenggleng barang. Tak kekane mik kok ya. Beke nyanyi dhewe aku ya ana. Caping Gunung, Nduk. Jenggleng. Ayo. Iki teh gak Upin karo Ipin ngono ae gak marem. Caping Gunung Jenggleng. Nggih biasa jenggleng ki ambak anjane kok. Ting-tingane Mas. Monggo. Saben bengi Radi mriki lho Pak kok ben ketinggal kamera. nyawa Lak sae. yen mamajang amung karo janur kuning kembang jahe weton gunung Pacitan Sarwi panas udan panas dudani Penak Pak. Awane pewanas niki. aling-aling caping gunung nadyan wadon sarta lanang senang lali ekulane gamane salat limang waktu minumane banyu bening teman berjuang jur kelingan anak lanang dene Ben, di matur nuwun Bapak Lurah.
saiki ana Endi Arene wis mana keturutan sing digadang dene ora janji ning saiki apa lali nang gunung tak cadongi sego jagung yen mendung asili capek gunung ora bisa nyawa keturutan sing digadang tene ora ilang gone padha lara lopo yo digayang kembali iya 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 zaman berjuang kembang kopi mandape angon bebek. Nggih niku wau. Kembang kopi niku nggih angon bebek niku wau. Ngaten. Kok kembang kopi modho nangon bebek. Heeh. Kok ya roh iki juragan mentok kok ya roh ngono lho. Sik bijim, sapa sing jerakan mentok? Aja rame-rame. Mentokku wis entek nang Sampeyan omah. dadi mentoke lho ya. Lho, kula niki jerakan mentok, Pak. Aku sing angon. Oh, jenengan sing ngangen. Kok apik men aku dadi mentok. Lah lek men Gak apa-apa pokoke lek dingoni sing biru-biru ambek sing abang-abang lho Mbak Ayu. Tenang mawon wonten Pak Ngaten. Kades. Oh ngaten. Nggih, sabar Mas, tenang. Masih ada waktu nanti puanjang. Monggo Mas Sun. Kembang kopi mandape angon
bebek. Nggih niku kembang kopi maksude. Kula dados bebek saniki Mas Sun. Benten, nek kali teng Jawa Tengahan benten. Pokoke niku ngangone lek kali kula niku sing abang biru nggih. Ayo wis nang Selat Bali. Nggih, ayo Mas Sun. Dibungkus. Sumari wikarya wangi kembange kopi. Bentange Alhamdulillah sampun Bapak Onze matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Nggih. Niki wonten pamundutan Bung MC. Iya. Nggih, tolong dibaca. Oh iya, aku biasa maca kok ya. Kosek tak wacane iki dhisik ya. Saking kula Mas Wandi. Mantub Lamongan. Request lagu Sido Rondo. Warung Tendo lagu niki kula tujuaken warung 3D. Mami Nini. Nini kok apane Nunu sih? Nini bareng Nunu ku dulur ya. Tapi Nunu wingi lara. Iya, terima kasih matur suwun. Ini dilayani Nduk ya. Oke, Sido Rondo. Ki sing rondo sing endi iki? Sido Rondo sing pinggir iki. Cus. Sido Rondo cus saya sih serene cus. Gak gelem rondo arek iki kok ya. Kalau ayo lo, rene karo Safira Sido Rondo. Iki barangkali ada yang teman-teman yang ingin duet bersama pesindene, ayo monggo. Sido Rondo. Munggah. Oh. Asik. Ayo Mas Wan. Yuk. Sido Rondo. Ya. Habis ini penghormatan untuk Abagus Nadi. Mari iki Abagus Nadi pokoknya. Sliramu wis tak aturi, golek bojo sing tresno welas sejati. Ungkasane sliramu digawe lara, ora murung
prawane tak enteni rondone. Ora cocok sampean sabar ngenteni ning nyatane tresnamu tulus lan suci sing tak sing gedhe pangapurane Andung tresno ketutuan selawase. Asik eka kace. Sliramu wis tak aturi golek bojo sing tresno welas sejati pungkasane sliramu digawe lara ora urung saiki aku nutupno. Iki ora perlu diketuni hatiku biyen aku sanggup ngenteni kowe lan aku muga dadi jodone ora kena prawane tak enteni rondone. Sip. Bojoan selawase andung tresno bojoan selawase. Terima kasih. Gelir Gumanti ya. Gelir. Oke. Masih banyak yang ingin request ya. Tolong satu lagu saja. Ini oke ya. Bareng sampean ya. Istri setia monggo. Ayo. Istri setia monggo. Istri setia. Ya. Retno bersama Maya. Bagiku belum cukup kan bagimu.
sirami hati ini yang dilanda kesepian. Terima kasih. KJ kembali jagat. Ayo Pak. Taruh ya ini bunganya, terima kasih. Kasihku paling kangen paling cakep, apa yang kau cari lagi? Cinta setia dariku belum cukup kau bagimu. Setiap ku menanti abang pulang, wajahmu kusut dan kusam, bajumu tak ganti pulang, diam tiada ceria. Abang lelah bekerja sehari, kadang-kadang lembur sampai pagi. Istrimu yang setia menyeduhkan kopi, dari panas sampai dingin lagi. Bagiku tak mengapa, asalkan jangan lupa minumlah seteguk saja. Senyummu biar bibir agak memble, bagai tetes air hujan membasahi hatiku ini yang dilanda kesepian. Ayo Mas Rebo. Ganteng paling cakep, apa yang kau cari lagi? Cinta setia dariku belum cukup kau bagimu. Setiap ku menanti abang pulang, wajahmu kusut dan kusam, bajumu tak ganti pulang, diam tiada ceria. Ku tahu abang lelah bekerja sehari, kadang-kadang lembur sampai pagi. Istrimu yang setia menyeduhkan kopi, dari hangat sampai dingin lagi. Itu pun tak mengapa, asalkan jangan lupa minumlah seteguk saja. Kasihku paling cakep paling ganteng, bagai tetes air hujan. Ku ini yang dilanda kesepian. Kabeh wis. Pokok sih. Jauh ya. Terima kasih. Matur suwun. Iya, Maya persiapan untuk nyinden, monggo untuk turun. Hadirin, saudaraku tercinta, setengah 12 kita harus berhenti. Untuk itu Abah Kusnadi monggo dipersilakan untuk naik ke atas panggung. Ayo Abah, monggo. Habis ini juga Abah Kusnan. Siap-siap Abah Kusnan. Oke, ayo. Kusik Mas, iki antrine Bapak Kusnadi dulu. Ya, samain mundur dile, engko tak celuk. Ya, tenang ae. Ya, tenang ya. Mas Pian. Oke, ya. Allah ditolong ya. Pak Guru, istri setia Pak Guru. Wis pokoknya setianya setengah mati. Lagu sesal. Cak Wandi. Koko. Cak Wandi.
Iki engko tik gak sampai kelayanan ke apa? Ginteni nggo limbukan ya. Oke. Napa lagune apa? Kawin kontrak. Kawin kontrak. Sing pinggir kene dikawin kontrak gelem, Bah. Ayo, 1 2 kawin kontrak. Nggih. Kawin kontrak apa? Endi? Endi? 250 biasa. Rek, sampean diskon wis gak apa-apa 200. Lah diskon 50 wis gak apa-apa iki. Loh. Kadang ngono ta yu? Lho ada njongkrak. Kadang ngono ta yu? Nggih, kawin kontrak. Koncoku, koncone loro gale ngono Pak mbek koncoku ayo padha rata. Oh iya, dorong arek iki. Yo nggih. Dindaku sayang, para cantik wajahmu yang ku kenal takkan hilang walau di negeri seberang cintaku hanyalah hati yang ku sayang. Terlanjur cinta mati di kau yang ku sayang, izinkan cinta ini bisa ku perpanjang. Tak ada lagi istilah kawin kontrakan, berapapun mas kawinnya kan ku bayar kontak.
sayang. Para cantik wajahmu yang ku kenal tak akan hilang walau di negeri seberang. Cintaku hanyalah hati yang ku sayang. Jangan kelewatan tresnoku iki yo cuma sawulan ra ono maneh kata sayang-sayangan mergo janjine yo mung kawin kos-kosan nyobain jangan. Ayo goyang ati. Terlanjur cinta mati di kau yang ku sayang. Izinkan cinta ini bisa ku perpanjang. Tak ada lagi istilah kawin kontrakan. Berapapun mas kawinnya kan ku bayar kontak. Kelaksana kawinan ijab kabul kumandang sliramu tangisan terharu aku nyawan akhirnya aku jatuh cinta temanan cintaku ini hanyalah untuk kapan akhirnya aku jatuh cinta. Cintaku ini hanyalah untuk kapan. Aji, terima kasih. Terima kasih Abah, matur suwun. Iki dulure sing duwe gawe kliwatan durung tau nggahno nampu dhuwur panggung. Abah Kusnan. Abah, mriki Bah, monggo. Ya, Abah Kusnan, Bapak Samad dan juga Mat Wadi. Monggo dipersilakan untuk naik ke atas panggung. Iya, iku dulur pamotan ono matur suwun rawuhipun. Nah, iki Abah Kusnan kate keliwatan. Apa turu nduk kono kepegelen. Paling kepegelen iki. Yang satu oke, monggo. Nah, iki tuwek-tuwekan ae tenang ae. Goyangane kalem-kalem ae Bah ya. Lagune apa, Bah? Merah Jambu, Safira. Galuh, monggo. Merah Jambu. Kok iso melorot durung wis melorot. Durung goyang wis melorot. Abahnya nyanyi sendiri? Nggih. Oh, mboten. Monggo, Mas. Sesarengan nggih, adonan aja ketok nggih.
Rindu hangat
Ayo terima kasih matur suwun. Wong tua-tua kok iso rikat-rikate ngene jamune apa ya? Ya. Aku sing sakmene wis linu wae. Iya terima kasih untuk bapak-bapak kita yang sudah bergabung di atas panggung. Assalamualaikum niki saking Ayai Fadil. Nyuwun lagu kawin kontrak wis mari Gus Dur. Lagu niki ditujukaken sing gadah damel Pak Wakit. Monggo dilayani nggih. Nggih. Ngono ae. Sambil menunggu Bapak Dalang naik atas panggung, ini 2 permintaan lagu yang belum dilayani. 1 Gus Dur ini dan juga Sesal. Ya permintaan dulur-dulur kono. Ayo Nduk, monggo dipersilakan untuk Retno. Ah ya, Retno ayo Ret. Kene. Ini dipilih Ret. Gus Dur karo Sesal. Gus Dur, nek Gus Dur tak gelekno ya Bang Debi. Dep, Gus Dur Dep. Iki permintaan Ayai Fadil. Sopo? Ojo medeni po, njaluk kok siksa kubur lho. Alah. Ayo Gus Dur Mas monggo. Siksa kubur. Sing jajal. Pak Lurah. Mboten malih Bapak. Terima kasih Pak. Ayo terima kasih bolo-bolo jetis Mojokerto matur suwun. Oke. Ya, ini lagu terakhir Sesal ya. Ini Pak Dalang sudah ada di atas panggung. Sesal lagu terakhir all artis monggo. Ayo monggo. All artis langsung Mas Sesal.
mengkhianati cinta. Aku masih punya hati, aku masih punya rasa, karena aku jaga kesucian cinta. Bawasmu hanya air mata yang kau berikan di dalam hidupku. Kata hatiku kau sayang padaku, namun kiranya itu hanya palsu. Kembang saja, matur sembahun Bunda. Terima kasih Umi. Untuk mencari gantimu masih bisa ku dapatkan, kalau hanya untuk mengkhianati cinta. Aku masih punya hati, aku masih punya rasa, karena ku menjaga kesucian cinta. Balasmu hanya air mata yang kau berikan di dalam hidupku. Kau sayang padaku, namun kiranya itu hanya palsu. Bukan karena bayangan, juga impian yang kulihat jelas kenyataan. Siapa yang sudi ataupun mau orang yang cinta bermain gila. Kau sungguh terlalu, ku berikan kau madu, kau racuni hatiku. Ayo terima kasih untuk segenap keluarga besar sahabat KC yang sudah hadir. Hadirin, saudaraku tercinta, dengan berakhirnya satu tembang manis dari kami, berakhir pula perjumpaan kita dalam acara Kebiar Campur Sari Kembangi Jagat. Dilanjut pagelaran wayang kulit bersama Ki Didik Sasmito Aji. Akhir kata, ihdinas siratal mustaqim wabillahi taufiq wal hidayah. Waridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa dan terima kasih.